Rino wengi wis ngancik si maranang janji kang wis nganti awan kelawan bengi kang wis nganti awan kelawan bengi ngemban tugase jiwa satria yo mas yo ngesir wengi biar padang trawangan gumebyang arit sahya murba wisesa kadosang jalaniti kataraka giri-giri bulan digantining taun nyandang susah selawase hati sepi nambah bingung alon-alon lumampai luwes pantes disawangi witeng tresno jalaran saka kulino wanawani wano pisan Rino wengi wis ngancik maranang janji kang wis nganti awan kelawan bengi kang wis nganti yo mas semplas lembeane luwes pantes disawangi seminggu rasa kelayu sulan dadi kelingan setahun rasa keyong-yung kanan kiri sang selindro mangke sikroni robang seneko jajane bumi seden puntir-puntir sumbar kamaniken yo mas Beteng tresno jalaran saka kulino wanawani wano pisan sing akhire pengen duweni lelo wong bagus sih jagawe ling secane ngono pracuma sing arane gada konya nafkat tinurutane koya nafkat yo mas iso gampang ra iso nyulik iso nyawang ra iso nyanding
wong bagus gawe gelo lingsi wengi biar padang trawangan yo mas sayanipun Sanalendra isong gampang ra iso nyuling ya restu minara padang trawangan umat biaret sahya murbawi sesa umat biaret sahya murbawi sesa yo mas Gusti kang masuci ingkang mawelas panasi saking kula separakan sanyun agung pangapunten nyuwun sembara pangapura sekatay ing kalematan maklum kula manusa ing alam donya panggonane luput lawan salah nyuwun agung ing pangapunten warisan sing para wali warisan senet moyang sang umur bakal sirna kalis nipat gelar moyang purwa satria langan budaya dipun pimpin langsung dumateng kidalangan Omdian Pradita Kusuma alamat desa Celeng Loh Bener Kecamatan Loh Bener Kabupaten Indramayu sampai sedaya sami mirengaken lelampahan cariosan ing waktos taluku niki sedaya mah sami ngormati
gandane Puspita kasuwarga dening gandane Pandawa ya iku nalendra kang dadi teladan kebecikan wis aloka jeneng Pandawa Raja Sabaratungan bil raja ingkang ambek pandita Prabawani ing negara subur makmur subur makmur murah sandang lawan pangan sing ditandur sarwa dadi sampai sedaya sami aku pun sedaya sami nyakseni Datapidana negeri pundi ingkang kaeka adi dasapurwa eka marang sewiji adi linui dasa 10 yen purwa tegesing kawitan malah kawitanipun dateng negeri Cintakapura negeri Indraprasta Amartapura inggih sami negeri punika kenging dibasakaken negeri Apanjanga Punjung Pasir Mukir Loh Jinawi Panjang dawat caturi Unjung dhuwur kuncarane pasir ananeng samudra Mukir gunung Loh Jinawi murah sandang kelawan pangan bagus kang sarwati nandur murah kang sarwati nuku rakyate ayem tentrem samya gegriya sinten ingkang lenggah dateng dampar kencana pepayon agung Anyokrawati ngabau denda salingging Raja Adil Palamarta kasebat Prabu Darmatanaya Prabu Darmakusuma Prabu Yudhistira Prabu Puntadewa Resi Kesawa Sang Pandu Siwi inggih sami negeri kang panjang punjung gemari papasur kirloh jinawi rakyat tempotan kerang sandang rakyat tempotan kerang sandang kelawan pangan sing ditandur sora dadi gemari perapi kartara harja reperapi kartara harja repi-rapi kartara harja
Salingging Prabu Darmatanaya kairing dateng parakan para emban para jeti inang beda serimbi bangku warna-warni bebaktanipun wonten ingkang bakta bokor kencana sepasang ingkang bakta pengidon kencana sepasang ingkang bakta payung tunggul bawat samya kempal sedanten bariseng jeti lirik kadya murah wari sampirda ura wari aran yang kembang sampirna taman kados kembang kang mekar ning taman ketingale wani merala kesawahe sinten ingkang sowan dhateng palangarsaning Sang Prabu salingging pangapandawa Satria Janaka Raden Jakaparta Raden Dananjaya Arjuna Yasan tan gantun Jodipati Ngamarta Bima Werkudara Bima Bratasena Jaya Senayasami dateng palongkah lingging kang rayi kembar Raden Pinten Tansen Nakula miwah Sadewa tumingale sebane kadya manglung janggane nguncup astane rekep anggening silae gedam parantin tapi nalipit jajakon jeming wis mamakaten banget ajri ningali pawuseng Sang Prabu Darmakusuma kang sampun lumenggah yen kula ngrasaken kanggale tiyang wayang gending tanana pedhot rob tanana surut telas waktose boten telas dateng kandhane sedhereng amblas kudran janturan puniki kula lajengaken kalian sinigra mangsa sigra gelis mangsa maju maju ning laras gamelan silok kanan tagong macan panglur gumalagara suwantene sing nabuhe ora cetha bakal ngomong Sigro milir gamelan lambang sari lamat-lamat ting abang-abang kepirang sing ketebian kaya krungu kaya beli keselir nangangin gunung kesilir nangangin gunung lap kelingan lakuning badan sedaya mang sedaya saminyak seni lelampahan saryosaning waktos dalu puniki sedaya si sami ngor mati sorane lamat-lamat ngawang-ngawang kepirang singkat tebiang ngaturaken salam hormat mamaku jati sawit mimik kue keding sareng seberang katesaipun sedaya sami uringaken sedaya sami kumpul sedaya sami nyakseni
Kesenian lan kabudayaan jasane sanes lumayan seni mung kangge hiburan ngrapetaken wong seduluran Sugeng Rawu mamaku sekecamatan Jatibarang mamaku Jati Sawit mamasku Sukalila mamaku Kalimati Padan Ramil Jatibarang Geding ngaturaken matur kesuwun mamaku patoni ibuku uji keding kang ditembangi ibuku uji Serengkangku wong anom Sukarna Geding Serengkangku taryane geding minangkane kanggo Kalimati dewe aja nali selawase kang ade matur kesuwun Ayaga mamaku tuan rumah mamaku Patoni lan ibuku aja ketinggalan lan seperangkat desa Jati Sawit Lor uga sesepuh Geding lan kangge ngormati mamaku kang sampun wilujeng mamaku Kalimati kalian mamaku Sukalida monggo mamaku Patoni mamaku tuan rumah ibuku uji Geding kang ditembangi Serengkangku Sukarna Geding kanggo taryana ngaturaken matur kesuwun kang nyuwun anom Jati Sawit Lor sesampune matur kesuwun mirengaken kantun kang Wardana Geding Serengkang adalah pawedean kang plunsur Geding aja lali salawase aduh mamaku Patoni ibuku uji Geding mama meza wong Geding Serengkang adalah pawedean kang plunsur kang Wardana kanggo Sukalila kanggo Sukarna dewe kanggo taryane Geding sing diceluk sampunan Sesepuh Jati Sawit Lor minangkane kang ditembangi Bapak dan Ramil Jatibarang mamaku Kalimati aja lali selawase mamaku Patoni mamaku tuan rumah matur kesuwun Serengkang kliwon anom Jati Sawit Lor matur kesuwun kang kliwon Jati Sawit Lor kang kliwon anom dewe aja lali saumure eling-eling mangga eling mamangka eling eling mumpung minggunya aja ilo metupi nafsu sing mantak kadung ragane sing katempuan kaduhung dina mongguri kembang duren ayu batur pada lirik
Sritinon ing pasewakan Sritinuning pasewakan busana maneka warna waning maneka warna lirik kadya inten tinabu inten tinabur waning ritekeng sang Mojaraka Mojaraka ritekeng ring kusuma jembar liar sireng rana abyoring busana mojaraken malah dadi ingkang samya lenggah Nabiyakan maning kawinaken tukang gong saksenengan dikaning Sang Prabu Darmatanaya manis arum alon swanten masih manis sinten kula mah Bopo Mas Mas Eman Kumalaning Dria Rayi Madukara uga Rayi Mendalagiri Rayi Karangkencana uga Rayi Sawojajar tampanana puja pangestuning kakang tampanana kopi ya cah senajan awakmu adogi nau parak siwiseng parak kinen ngraketaken aja kira ketampani suka kalian duka sukane bocah wadone gelem sukane didalai angganjar lan kasih sayang sukane wong tuane setuju kabeh
dukane duka bebundon utawa nampakaken pangleler. Kelapa ijo. Raka jodoh. Gendong ning jati sawit. Rai Madukara Rai Mandalagiri katuran sembaya kula muga dipun tampi raka. Ndadosaken jimat keselamatan dhateng ingkang kadang taruna. Yes. Senadyan aku jaluk diterima sembah bakti ning aku marang Kakang Haji. Wah. Kula tampi kalian kabingahan. Najan kula raka mugia ketampi sembah pangabaktos kula. Ingin najan kula raka mugia ketampi sembah ulun kula raka. Rayi pinten tansen kula tampi. Ing wekdal pasewakan agung iki awakmu wong loro ngadep ning suwanepan Kakang. Tentuana wigati ning karya kang sanget wanter wisage matura Bima uga Arjuna. Wah. Si ngomong aku apa sira jelamprong. Jenet. Si ngomong aku apa sira. Sumanggan jenengan mawon raka bakal kanda penting ka ora gelem bakal sira. Tapi bakal ana sing benges abang. Bubure pedhok ijo ireng bae. Sebab sing aran wadon ning tritipan mata. Pun raka pun. Menggine iku ndadrah niku. Sebab sujare wejangan yang tiang sepuh sengen ciri digawa mati adat den bakal minggat niku. Ciri yang para Pandawa gangsal jumlah ini ya benten. Adine belani sanes belani. Namun yang ngandak-ngandak akan adi dhewe apa jenengan sing dadi dulur tuane mboten kewirangan. Sage matura ana maksud wigati apa? Aku wong loro jaluk izin palilae Kakang barep Kakang Haji. Wong loron jaluk izin palilah garep mendhi rai. Apa orang krungu kabar pesating beja? Yen ulun ratu ning Dewa Betara Guru wis lengser ke prapun. Ya sebutane wong dadi pimpinan iki ana jangka waktune. Gilir gumanti. Sewise ulun Betara Guru lengser ke prapun malah dianakaken pencalonan mung calone calon nunggal langka musuhe dhewekan calon bau ngomong sire nggih mungkin ra ketak-ketak mawon tenger bakang lamun disiden bu apa ya? Ah boten kados sindene telu. Wah bapakku patondi kuat bayare inggih leres raka wonten calon tunggal wau tan sanes kang badhe nyalonaken calon tunggal wau inggih Rama Guru ing Sokalima Rama Guru Dorna kowen calon tunggal wau. Mula semono aku jaluk pamit jaluk ijine barep kakangku. Aku wong loro garep bales budi marang jasane Guru Dorna sebab pengen aku pengen ngolati sampurna ning urip sampurna sangkar paraning dumadi iwal Drona guruku kang nutupaken senajan kula sambiraka pinter baksa panah nggadhahi pangawruh aji jaya kawijayan iwal Rama Guru Dorna kang nyukani pangawruh wau kodingin alon dingin Bima lan Arjuna. Memang tujuan yang awakmu njaluk izining pan kakang bener tindak
mung salah tanduk Rai. Tindake. Bener tindake alasane awakmu ndukung guru dewek males budi marang guru. Mung salah tanduke masalah tahta kedewatan Suralaya iki Pendawa aja melu-melu. Sebab singaran tahta kedewatan iki dudu hakeng sapa-sapa. Iwal hake wong telu. Siji Sangyang Ismaya, loro Sangyang Tejamaya, telu Sangyang Manikmaya. Yin Sangyang Ismaya Kakang Semar, Yin Sangyang Tejamaya Kitogo, Sangyang Manikmaya Ulun Betara Guru. Yin siran dukung guru besar Astina Rama Kombayana, murid dukung guru ya ora salah. Mung sing didukung mau tujuannya kepriwe kudu ngarti. Pendawa aja melu celeng bloloten, aja melu keciwit kulit kedawa daging. Wah, kendo badhe. Katur njaluk izin bae akeh omonge. Akeh wejangane. Ya jare njaluk izin tak jabaraken dingin. Teliti ngati-ati sing aran manusa iki sing waspada lan duweni eling Rayi. Yen beli eling lan waspada sing aran manusa mengkone bakal sulaya uripe, bakal nemu pancabayaning uripe. Suwe-suwe ning weden-wedene mengkeren priwe. Nanging cekake aku duweni keniatan mau, niat kang wis membulat, tekad kang wis membaja, ora luntur dening pitutur, ora pasah dening biwara. Aku jaluk izin-izinana bliti izine aku tetep pangkat lawan jlamprong hatiku. Sesambune impal wacananing para Pandhawa, saksana prabdaning semakang dugi kairing dateng putra Pringgandani. Prabawa Prabu Malabarta Sambrasun kula rawuh Rabawa. Sadugene dititeni satekane den awasi gawe kaget maning atine, gawe kedening pikiran gawe pusing maning pikiran. Seniman lan seniwati warisan sing para wali, warisan sedenek moyang saumur bibak lali. Mamaku patoni mamaku tuan rumah, ibuku uci mimiku uci. Duh
wangu dewek sareng kang udinok iput saking losari Brebes sareng kang Wardone Keding bos warna baja dewek sareng kang Adelas Pawidian kang Kluncure Keding Minangkasih ditembangi kang Kliwon Anom Jati Sawit Lor kang Yakseni Gumelaning alam lahirin pula kudu sapikir ning segala tindak laku rukun runtut barengan kangku Sukarna kangku Kalimati Bapak dan Ramil Mas Kudino kiput kang Wardana Minangkasih mirengakeun Bapak dan Ramil Jati Barang Bapak Kutaryana kang Kutaryana kangku Sukarna Ajalali Mamaku Pantoni dewek mimiku uci kang ditembangi Mama Meza kang mirengakeun putining kelungan sing tritian ngati-ati sing awas tindak lakune kang Kliwon Anom Jati Sawit Lor kangku Subarna kangku Taryana Ngamong puking dunya kang Wardana bos warna baja Mas Udino Kiputek Keding kang Adelas Pawidian kang Kuncur Mamah Meza wong wangun dewek minangkane sing mirengakeun Mamaku Pantoni mimiku Keding kang ditembangi ajalali kangku Sukarna kangku Sukarno ajalali selawase dugining sema sinten kang terus tamu niki yoganing Semar Kudabawana Cungkring alias Petruk sesarengan kelawan gareng Cungkring kelawan gareng anggone wis beda nganggo kelambi sorjan nganggo blangkon kaya dalang ruwat mekat diperiksa ning Raja Ngamarta kawedarengan ndikanipun sing dadi tamu dudu wong sejen dulalen masih panah kawan dewek pawongan dewek sing teka yen ora salah
pendelengan isu cungkring kelawan gareng bagianing palang arasa cungkring. Alhamdulillah durung dipaya apa-apa, alhamdulillah sudah kering ya dia aku jadi pawongannya kayak bisa alhamdulillah karena pengerangsa ari jungkring iki jiwane jiwa panjakawan panakawan kader kelasnya bujang Gusti Ratu Prabu Dharma Kusuma iki ngaku kula tadi pawongane matur kesuwun majikan. Sing penting manusia iki ya waras sehat sing utama. Ini sing darane rezeki maya ana sing ngatur dhewek. Ya bener kring. Sing penting sehat, waras, dingin. Bener. Takdir bisa dipungkir, kadar bisa dipungpang kang kunano sukalila. Ngaturaken matur kesuwun dihormati kang kunano sukalila dewe. Sareng kang kutaryane kedin minangkane kang kokane mati. Bapak dan Ramil Jati barang, Bapak dan Ramil Jati barang. Makang ora mati. Ina navigati neng karya wisagyana maksud gawe apa cungkring kelawan gareng laksa sejuta sewu bebendu anjak kering sejuta-jutaan maning 5.000 perak dah kadang beli duwe ya pengen kan wis beda bilih kula ngandika landung rasa kesinggung cendak damel sesek nyuwun diagung dipangan tumpeng majikan pangapunten majikan kelingane tumpeng bae sih bakal acara adat iki beli kari-kari tumpeng bekakak ayam terus lepet ya anak ngerti lepet pun kumoyoki panjak ngelepek sing mepet apa sih yang berkat sih ya wah ya panjak pengen beli kiyen pengecrek bakal berkat ayam sampai ngocos gak digawa balik sengaja nih kula dugi mriki kula niki badhe nyuwun izin dateng Gusti para Pandawa sedanten sebab kula niki jare bahasane mak wis robah nasib kula majikan ya jare Bapak Kiai jare Bapak Ustad kan Gusti Allah moal ngerobah nasib yang manusia terkecuali manusane dhewek sing kudu ngrobah kelingan wejangane Gusti Dewa kamanusan sing aran nasib karo takdir kudu beda kring bahkan nasib bisa dirubah takdir sing ora bisa dirubah sing ora bisa dipungkir mana mene dalane ya kudu mrono sing aran takdir iku kados kula wis robah nasibe lho delengen busanane gak beda majikan nganggo klambine nganggo blangkone serba anyar kabeh iki apa maning nggo tapiye nganggo mega mendung batik Cirebonan Sing tekan hati-hati sing awas tindak lakune saklewang godhong parikang kunano sukalila dewek menang
sareng Kang Wardono Mas Udin nok ipute keding